Koe saya ngempet gede rasa katresnanku senadyan atau panggon murah bakal tak laleke tunggulah ku dan jaga hatimu untukku dongakno aku karo restumu rasa sayang iki rapi sohali nganti besok tekaning pati janji tulus ramong ana ing lati ngempet rasa lan jiwa raga iki tak titipke layang kangenku iki muga bisa nambahi ati panyuwunku siji kanggo awakmu jaga rasa lan katresnanku. Rasa sayang iki rapi solali nganti besok tekaning pati janji tulus ramong ana ing lati ngempet rasa lan jiwa raga iki titipke layang kangenku iki bisa nambani ati panyuwunku siji kanggo awakmu jaga rasa lan katresnanku. Oke, terima kasih LDR sudah dikasih. Makasih layang donga restu nggih. Sampun katur kabiyarsa. Wah, aku ki nek saka tak sapa di saka bubyok iso ndusur banget. Nggih.